Iki lho Yat, mami ki mumet jagat sepi modal entek. Dhuwit sakmono akeh lho ya tek yo entek dhuwit tabungan, dhuwit warisan. Jan lak yo ngono to. Sing ning donya iki kabeh hasilé nol. Piye kuwi hasilnya nol? Tidak ada apa-apa, ora enek apa-apa. Maksudnya piye to Yat hasilnya nol ki? Kowe golek dhuwit kok lumpuhke, akhirnya entek kok ijolke seneng. Duit diijolke karo seneng. Iya toh. Lah, senengmu entek, akhirnya kowe golek dhuwit neh. Wis ngene, logikane ngene. Kowe ki golek dhuwit kok nggo golek sehat. Bareng wis sehat kok empruk-empruk kok nggo golek dhuwit. Akhirnya apa toh? Kosong, ora enek apa-apa. Nol, bali ning nol. Sik. Lah iki mang kowe nol apa ora? Yo nol. Lah, tak duwe dagangan motor. Yen payu dadi dhuwit. Montore renek, malih dadi dhuwit. Lah, dhuwit iki mang tak nolke neh. Lah tapi kan kowe oleh badikat penjualan motor mau. Lah yo, bathi niki mau tak ijolke karo kesehatan, kesenengan, akhirnya nol neh. Lah duitnya terus tak tabung terus dadi oke. Tetep nol. Sesuk-sesuk bakal kok ijolke lemah, sepeda motor opo omah sing gede bakal nol neh. Yen ora nol, suatu saat bakal dinolke dhewe awakmu. Contone dinolke dhewe. Kok tinggal mati, nol kosong. Ya diwariske ning anake kan ya kenek to.